Banjir banyu kaduraken kathah manungsa kang samya ngombe banyu lali congkrah tebih panembah nguber bondo sami sulaya tebih tresna minger kiblating jalma nyebar kanistan tanpa rasa kamanungsan. Cium dulu mah yes ya yes terus mangane teko teng teng nah, terus ini makme apa ibaratnya makme apa iki mangane ngono mik mas oh. Miknya cilik ya miknya cilik iki pakne makme oh iya bune iki petot jane yo ngalah wah, didulang no, didulang. Ya ampun. Hei! Ngono kuwi peng piye to aku lali aku ngono kuwi. Ya ampun, bojoku lek ra didulangke ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kayak ngene iki. Ya ampun. Kuruin aku jane salemu ning enek vitamine lho bune ngono sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam Mbah terus piye neh Mas bahas apa kesehariane kita ye lah ya pi kesehariane Pak Dalang karo Bu Sinden kesehariane apa upamane enek masalah wong loro ki umpamane enek masalah tukaran umpamane. Oh, enek masalah tukaran. Wong loro iki padu umpamane. Pakne. Ah, nek sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to Pakne mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pakne. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho bune. Ya ampun aku kira kene mbok apusi lho Pakne kowe iki ben bengi vecenan karo sapa? Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to Pakne karo aku ya aku Pakne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Lara Pakne atiku lara. Ora bune, ora. Sik to tak jelasne to bune. Atiku lara Pakne. Tenang atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pakne. Sik to kok sing nesu male wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pakne. Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wes. Lah jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Udah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to Mas? Loh. Wes, wayange ya wes. Bentak cek tok mesti ora tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC mau manggil, barang dicet centang ora jane ngono kuwi iki. Wes. Karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wes peserta festival selesai. Wes, kare ngenteni pengumuman. Wes. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, tak kon dalang kok. Lah jare kisah nyata. Oh. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Wis. Remuk. Munggahne Pak Lurah ya. Pak Lurahe namane Pak Eko. Duduk sini ya. Ayo Pak Eko. Iya. Sepotane gundul-gundul pacul. Oh iya. Pak Eko gundul-gundul dong. Monggo Pak Eko memberikan sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini. Yuk. Bye.
Monggo Pak Eko. Bundi Pak Eko, bundi Pak Eko. Wow, cari jalan, ya. Monggo Pak Eko, alon-alon kemawon. Sekarang aja Oke, nanti setelah siap. ditunggu. Oke, siap. Musik ya Ki. Lha niki Dik mic-mu. Oh iya, iki Mas mikmu. Hey. Wilujeng dalu, selamat malam Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Blitar kota istimewa menyimpan berbagai situs sejarah dan kebudayaan. Nggih, leres niku. Iki ana permintaan lumantar WhatsApp nyuwun Blitar. Blitar. Lagen Blitar. Dilanggamne dhisik, mengko lagi irama seger dangdut. Mengko arep digawe buka celuk wae ora apa-apa. Oh, buka celuk. Buka celuk ya ora apa-apa. Mangga. Yuk. Sak pinten riyen? Ya. Dados. Blitar kutha cilik kang kawentar. Etipeni Gunung Kelut kan ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyati. Blitar nyimpen awune Sang Nata. Majapahit ana candhi penataran. Blitar nyimpen layune Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ana crita jare Patih Gajah Mada ingkang bisa nyawejeke Nusantara lan gabung Karna kang kondang kalapa. Ana Blitar lahir mimit
kasih Dik Sinta. Nggih. Mau sore wis diadani ya kuwi sosialisasi narkoba, anti narkoba. Heeh. Terus wingi ya ana sosialisasi. Sosialisasi UMKM saka ngendi? Saka Dinas Perdagangan. Oh ngono. Jadi sosialisasi kuwi penting kanggo mengedukasi masyarakat, khususnya masyarakat kang mapan ana ing desa Ngadipuro. Oh iya. Ya, lanjut ya. Mbak Enggar tak aturi jumeneng. Ganti spot sing pelok pelok. Ya, maka Mbak Enggar jumeneng, yuk. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Enggar. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Mbak Enggar, jare aku krungu-krungu lho, Mbak. Napa? Jare arep rabi tahun iki. Insyaallah. Amin. Jan aku ngenteni wis suwi lho nggean. Sing ngegongke sing kulino ditutne ayang bebek ya arep rabi pisan. Nggih, kadose. Unda-undi. Aja rabi sik, Pan. Royal ae. Rasane padha iki. Yo penak nek sah no. Ya. Ayo, iki ana permintaan. Apa, Mas? Jadi seragenan. Nggih, napa? Ana lewung karo loro ati dua, monggo dipilih. Oh, nggih, lewung mawon. Lewung, oke, digedroke. Ya. Oke. Kendangan sing semangat Mas Arya. Ya. Ya, dadekke. Iya. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun. Amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dik? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang Entuk pacar. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Nek sing rabi muga-muga Ndang meteng. oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Hei! Wah, iso jelundrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa. Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko, mana Pak Eko ngacung Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Ah, iya yang hitam itu ya. Hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh iya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran mingga-minggi nggih, Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Wah, iya. Masa munggah panggung rang. Gitu, Pak. Rang jaluk request maksudnya, Mas. Salaman sih karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu saliman sih. Saliman kok gur util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kan mendekat tok. Muah. Ndak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ngene orangnya kok kimpenaneh lho kok sampean. Ya. Kok kimpenaneh luar biasa. Salim dulu.
Wis kalih dilaki wi. Lipstik iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilaki nganti ilang delokan tugel gulumu. Iya. Ngene ya. Totoane nyawa lho Dik Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu toh. Kok tanggapan karena aku kok sakit ae rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombo. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean toh, Mas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh. Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Dan- Setetek kan setitik. Setitik. Sithik tenan, nek setetek iki gede. Terus piye? lek ambo berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok wi lho, Sing- kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal Rebu Sinden kok iki. Oh, kok duduke berarti duwe nah. Dalah kok duduk wayangnya. Loh, iki ngono aku lho Mas, lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, Oh, terus sabuk. iki hilse ngene iki Arep tak gawe ngono. jenjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa cincin ngarep. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku wae ngawur ae. Ya wis cium sik, cium sik. Kok iso wayange lho. Luar biasa. Iki besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, Besok besok siang apa alhamdulillah malam? nggak ada. Oh, nggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok Tenanan to? Tenan, besok pagi. Sesuk aku ya ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Duh, apa ki pantai kok pantai pacar? Loh, iya pantai pacar ki Tulungagung. termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh. Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Pudak, pantai Pudak. Oh, pantai kuda. Ikut, Kuda. Pudak. Heeh, jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut. Ikut muga. Ikut. Ruang saku kok luar Iya. biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono apa gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, Dipangku. Ya wes dipangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Heeh. Sampean ora ketang sithik ae, ora ketang sithik njajal ndalang ning kene, Dik. Dalang to? Heeh. Lek trimo dalang ya kecil to, bar akbar ki kok. Akbar iki kalih kula anak apane lho, ora ana apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono, Pak iya, Dalang iya. karo Bu Sinden. Oh iya iya iya. Ning iya. sulukono sik sing ke lho. Sing ngendi? Songo sing isine Kang. Lho. Hah? Sulukan aku lho slendro, Mbah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok. Duduk sini lho. Dalang lho. Oh, duduk sini to. Ojo. Sini lho, sini. Oh, iya, iya. Wah, bahaya ini nanti. Iki aku lagi ganas-ganasnya lho. Ah, situ madep sana no, Anu dalang. to, Bapak ingin to. Madep sana. Oh, siden tak. Heeh. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Heeh. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, Terus? ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Tak dodoki yo. Wah, Dang, yo. Oh. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para pekang kang pratala lindu ping 7 sari umap kang jalani di pati
Na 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 na. Apik nana-nanamu. Nano. Ya Jal ya, ki engko sampean dan nyapa tuh tidak nyedit-nyedit barangnya. Lah ini lho ben Oh, iya. jejeg. Aku tak ngendang, Heeh. ya toh. Tak Terus? ngendang, engko iringane muni, Hah? nek wis iringane muni, engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandek lagi omong-omongan. Oh ngono. Ya. Terus aku sing tak tokne apa? Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh, iya, iya, iya. Iringan sik ngetokne nek iringane mandek sampean omong-omongan. Oh iya. Sembarang wis bahasa apa wis sembarang. Oke. Iya. Heeh. Kok iku oh iya. Anu iki ndek enek anu to. Yo tak pasang nih. Lah sik tak noto. Iya. Ora. Sujar. Daduk wing pira ae kowe. Heeh. Ada lampu yang jadi saksi ya. Iya. Iki nglungguhi bantal ki ra apa-apa to, Ora Mas? apa-apa. Kuwi yo nyat nggo lungguh. Ya jalan. Heeh. Nggo iki napa itu aja? Ya kono. Anu sinden wong wedoke nek ngeprake malah banter lho. Nek kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Rusak. Sik. Terokno aku, dok. Terokno aku, dok, terokno. Terokno aku. Wah, ngono ya aku dodokane. Dok, ngono ya. Sik, aku tak rono sik. Sik ta, urung. Urung. Iya, bar. Dok. Sik, jajal, dodok. Engko nek iringane wis metu wayang loro, nek wis mandek omong-omongan. Sembarang wis bahas apa. Ya. Iki mike gak mau ngono tak kene susu lho ki engko mike. Peh, jan dadi wong penyumping ora iso to bar iki. Dadi penyumping iki. Ngagem niki napa niku? Oh. Jangan sisat-sisat. Anu bar njaluk rokokmu sitok ae. Ora oleh ya. Sakmene ya. Anu ki HP ku enek sing telepon ya. Wes. Halo. Sapa? Wes kono ya. Ya. Heeh, sik. Anteni aku sik. Ki mic aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok. Jajal. Dok. Guys. Ngapa? Anu ki video ki lho sik to. Apa ya nek dalang kok nge-vlog ki lho terusan. Nek wis dalang madhep debok ki fokus konsentrasi. Ya. Dok. Ngono. Dijabut. Mas, kula nge-vlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobahne wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus kono apa ya enek wong tanggap terus wis ngobahne wayang kok sik nge-vlog ngono. Heeh. Yo. Dok. Dileh kayane wis ilang. Wah rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang wis macak dalang kok kukur-kukur lakang.
Omong-omongan tidak. Loh. Dalangnya mengi dalangnya. Heeh. Bune. Wedah, bune ada. Ya apik terus. Kalem Pak Ne. Apik. Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ampun bagus cium dulu. Aku nih jane pengen ngono wih mong aku. Terus bahas apa? Di luar panggung bahasnya nyejel apa bahas di luar pementasan. Pak Ne apakah sudah makan? Urung bune tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah. Hah? Lah ya kopine digrogoti, Mas. Tak siapne mamse ya Pak Ne cium dulu. Wah, wes ya. Wes, terus mangane teko teng. Nah, terus. Ini makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Oh. Miknya cilik ya? Miknya cilik. Iki Pak Ne makme. Ah. Oh iya Bune. Heeh. Iki petot jane yo ngalah. Wah. Didulang no, Oh, didulang. Ya ampun. Hei! Ngono kuwi peng piye ta aku lali aku ngono kuwi. Ya ampun, bojoku lek ra didulangke ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kayak ngene iki. Ya ampun. Kurui aku jane salemu ning enek vitamine lho Bune. Ngono. Sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam. Mbah. Terus piye neh Mas? Bahas apa keseharian. Kesehariane kita ye. Lah ya pi kesehariane Pak Dalang karo Bu Sinden. Kesehariane apa upamane? Upamane enek masalah wong loro ki upamane enek masalah tukaran upamane. Oh, enek masalah tukaran. Tukaran wong loro ki padu upamane. Pak Ne. Ah, nek Sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pak Ne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to Pak Ne mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pak Ne. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho Bune. Ya ampun aku kira kene mbok apusi lho Pak Ne iki ben bengi vecenan karo sapa. Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to Pak Ne karo aku ya ampun Pak Ne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Lara Pak Ne atiku lara. Ora Bune, ora. Sik to tak jelasne to Bune. Atiku lara Pak Ne. Tenang atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pak Ne. Sik to kok sing nesu malah wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pak Ne. Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wes. Lah jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Udah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to Mas? Loh. Wes, wayange ya wes. Bentak cetok mesti ora tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC mau manggil, bareng dicat centang loro jane ngono kuwi iki. Wes. Karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegawa rene iki lho. Wayange wis bar. Wes peserta festival selesai. Wes, kare ngenteni pengumuman. Wes. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, tak kon dalang kok. Lah jare kisah nyata. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Wis. Remuk. Munggah nih Pak Lurah ya. Pak Lurahe namane Pak Eko. Duduk sini ya. Iya Pak Eko. Iya. Sepotane gundul-gundul pacul. Oh iya. Pak Eko gundul-gundul dong. Monggo Pak Eko memberikan sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini. Yuk.
Monggo Pak Eko. Bundi Pak Eko, bundi Pak Eko. Wow, cari jalan, ya. Monggo Pak Eko, alon-alon kemawon. Sekarang aja Oke, nanti setelah siap. ditunggu. Oke, siap. Musik ya Ki. Lha niki Dik mic-mu. Oh iya, iki Mas mikmu.